asmanipun sinten? Asmanipun Mas Sutresno. Oh, Mas Sutresno. Asli saking Pacitan. Ning lenggah teng mriki. Nggih angsal tiyang mriki. Ha nggih lenggah teng Seren. Nggih. Oh, yo ampun damel griya teng mriki. Sampun didamel maratuwa niku. Oh, damel. Ora kaya di belakang, kaya di belakang. Lah kula ke terang-terangan kok, Mas. Kene rak kejujuran kaya niku. Nggih kula damel griya. Sampun ngono rak wis. Sugeng dalu Mas Dalang. Oh, nggih sugeng dalu. Kula iki tindak teng Klaten kok nggih mboten kepanggih. Tenggene sinten? Mas Prastio jenengan mundhut wayang teng mriku to? Oh, alah kok yo ngerti wae. Jenengan mungkur terus kula dugi mriku. Waduh. Pak, mundhut wayang kalih napa, Pak? Kalih mampir. Terus Pak, kalih sinten Pak le mundhut wayang, Pak? Kalih rencang-rencange nek kula mboten ngompor-ngompor sing mboten niku lho. Rencang-rencange setri Berarti nika sing dijarekke tenggene Mas Nanang kalih garwane jenengan nika. Lah, mboten kula niku kalih rencang kula. Ngompori genti. Sing rambute kriting niku lho, Pak. Aku ora lho, Bu. Ora melu-melu, Bu. Rambute kriting. Oh, sik kriting yo pirang kok. Ngendikane bapak le ngendika wong nika bojo kula namine Tasijem ngoten niku. Iki kula jeng niki mbawani sisi deman. Nggih. Kula punjeli riyen napa niku? Pucung. Pucung. Oh, Pucung. Damelan kok kiambak. Oh nggih. Monggo. Pak, madhep mriko, Pak, madhep mriko, Pak. Mriko. Jenengan teng tengah. Desa iku nek ngeti lampu putih niku sulap. Oh. Benten kali ngeti sinden, nek sinden rada padu. Oh, nggih, marep teng sinden mawon. Dadya. Sik. Rada teng tengah-tengah, mentengah. Mriki, Pak, Mriki. Jadi jenengan men ketok kuning keneng lampu. Kula nipun ireng. Lah nggih mila niku men ketok kuning ngeten lho. Nano Dadya laku jujur iku laku baku. Elek suarane. nggih mboten napa-napa. Nah, apik malah mangke kula ora ditanggap. Ora demen cidra narima pestinding Gusti. Niku jenengan bawa napa nyemoni? Mbak, lah niki damelan kok ki Mbak saestu niki. Nyemoni sinten mawon monggo niku mboten nyindir. Terus mubah musik munamuni kang susila. Terus enten bawane malih mboten? Mboten niki sesideman mawon bawane. Siap. Tembangi piyambak? Mboten jenengan mawon wakil jenengan. Kula pun ngantuk saestu jen. Wakil jen. Nggih. Berarti Mas Sutres joget mawon nggih. Mboten saged isin kali mbok wedok niki lho. Mumpung niki di-shooting streaming lho niki lho. Nah isin kok jenengan minggah wonten panggung lho. Dipeksa-peksa kok. Alah, Sing isin gen pundi ditutupi jare. Nggih, sarung. Napa malah ora ditutupi? Pripun? Napa ora ditutupi? Malah mengke kewirangan. Aduh. Mriki seleke ya men ditembangke jenengan teng mriku mawon. Lah dereng tak bawani anu sisi deman. Oh iya. Lah niki wau bawan sisi deman iki. Niku Kula rangkep. awali Rangkep. Oh alah. Ya Wiwitan. Sik. Kula aturi sareh riyen sareh. Wiwitane ander sang peke priya bagus kang olah budaya. Sambene teng dalem bakul napa Mas? Ngarit kalih Pak Nardin kok. Ngarit kali ngaji. Kalih Pak Nardin kali ngarit. Sowan marang kutha gedhe. Mantun nuwun sedulur lawas. Rombongan kula Mas Totok saking Jombang rawuh nika. Bantara
kayuyun nuwun Mas Oh, Toto. Gifta. Kita ya Gif. selendang kuning kang saking ukir Mriki Mas, pinateng panggung Mas Toto. swara kurang permana ing oasis ngungrung. Cok mulang ngaji mboten Mas? Mboten, Pak. Kula ngarit kalih Pak Nardi niku lho Mang Tangleti saestu kalih Pak Bayan. Angungrung marang bendara Sang Diayu pijer ngincangake alis. Gus, iki men le bawa gentenan. Kok lelinggur ra jeneng Terus tresno sesideman. Mriki Mbak. Mriku mawon. Luwih becik pateno timbang perpisahan. Sunestya
niki Ambar Nggih. matur Bapak panitia. Jane ajeng kula tutup merga mun jam 1 kurang seprapat. Nggih. Ning meksa niki enten layang melih Mas Heri Gunawan seliling mau nyanyi dikeparengke